Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'adah, wa nasara abdah, wa azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadzibina al ghaid wal 'afina 'anil nas. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi wa yunsalahu fi asarihi falyasil rahimah. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Katur parsanipun para alim, para ulama, para kiai, para haji, wabil akhos panjenenganipun Simbah Kiai Haji Saibani ingkang kula ta'adzimi, ingkang kula ajeng-ajeng barokahipun ilmu. Bapak Kiai sanesipun ingkang rawuh, Bapak Kiai Ihsan ingkang kula hormati, Bapak Kiai Fadil pundi wau wonge kabur, ingkang kula hormati, ingkang kula muliaken, para bapak, para ibu, para sederek sedaya, khususon dumateng pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pemuda ingkang kula tresnani. Ma'asyiral hadirin muslimin muslimat, tansor fatayat banser Badan Otonom Ibnu IPPNU ingkang rawuh sedaya ingkang kula hormati. Parsanipun praja, Bapak Kepala Desa, dalah sedaya pamong prajanipun lembaga desa, lembaga pemerintah desa, BPD, LKMD, RW, RT, RT Wetan, RT Kilen, RT Kidul, saha RT Ler. Sedaya ingkang kula hormati. Dumateng hadirin hadirat ingkang dereng kula sebut asma karimipun, sedaya ingkang dipun muliaken Allah, kula dongaken mugi-mugi mlebat swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kepareng derek murwakane atur, monggo sesarengan kita lairaken syukur dhateng Allah biqaulina tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Awit saking nikmat rahmatipun Allah, kula lan panjenengan sedaya dalu menika saged kempal silaturahim ingkang dipun prakarsani dening pemuda-pemudi Desa Karang Kemiri, Murtirejo, Kebumen, Jawa Tengah, Indonesia. Ingkang sedaya menika ndadosaken acara menika lancar, menika sedaya ingkang rawuh mugia pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kapingkalipun salam saha selawat mugia katur konjuk dhateng junjungan kita Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula panjenengan sedaya antu-antu menggah syafaatipun, khususipun syafaatul uzma benjang wonten ing yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Ibu bapak, para pemuda pemudi kangge ngawali pangaosan, monggo sarang-sarang dipun niati ngaos kanthi ikhlas
supados mangke kula panjenengan sedaya pikantuk barokah ngilmu kangge sangun donya ngantos dumugi akhirat. Ngaten nggih para bapak, para ibu nggih. Sampun siap napa dereng pemuda? Siap ngaji napa siap ngantuk? Siap ngaji nyambi ngantuk kaya niku nggih. Nggih dados angsal kalih. Nggih mboten napa-napa, pumpung ngantuke dereng nemen monggo diniati ngaos rumiyin. Sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu talabal ilmi fardhu lillahi ta'ala. Niat ingsun ngaji lan silaturrahmi fardu krana Allah taala. Mugi kula sami ingkang rawuh mriki pinaringana barokah, istiqomah, sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khotimah, rezekine kathah, saben taun tumbas sawah, panenipun kathah, kangge sangung ibadah, kangge haji dateng Mekah, kangge biaya bocah mondok lan sekolah, lewianipun kenanggo magang. Terus nada apa? Pun Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kula muliakan, dengan silaturahmi niki nggih kita tingkatkan ukhuwah dan kewaspadaan radikalisme. Niki sing nulis pinter, gambare pas sih karo dhuwure. Mbiyen niki dereng ngaji niki cerita. Mbiyen sedurunge ana radikalisme niku penangkale kupat. Lho kok ing napa niku penangkale kupat ngeten ceritane. Tapi niki nek kula omongaken mangke wonten sing tersinggung kepripun nggih? Kon bali kaya bae ya. Wong ke ilmu ya, salahe ngrungokna kaya bae. Nggih. Nang apa radikalisme bisa ditangkal dengan kupat. Kupat niku basa Jawi kerata basanipun mengku ngilmu papat. Siji iman. Loro Islam. Telu ilmu. Sekawon ihsan. Niki nek wong wis nyekel papat, mengku perkara papat, iman, Islam, ilmu, ihsan. Ora ana radikalisme. Lho sebab napa? Radikalisme itu adalah satu paham, isme itu paham yang memaksakan suatu kehendak untuk orang lain mengikutinya dengan cara kasar. Ora ana nang pelajaran Islam niku kasar. Absus salam. Yarhamkum humur rahmah. Tebarkan kasih sayang. Orana radikalisme nang Islam ndak ada. Itu yang ngebom, sing dadi teroris, kudu Islam. Tapi orang Yahudi sing tinggoni peci, tinggoni serban, sing seolah-olah itu orang Islam. Jangan terkecoh, bro. Loh, gitu. Oh, apa mesti sing teroris radikalisme kayak sing jenggote dawa? Bukan itu, bro. Oh, nek masalah jenggot dawa wae nang aring Israel jenggote dawa kabeh. Lah terus anggar siki ana paham menyebutkan nek ora metu jenggote ora sah Islame. Lu ndak begitu, bro. Ora ana. Islam kudu bathuke ireng, ora sah. Lho ireng anu kejebles. Lah iya, langgar ora jenggotan ora metu, ki kepriwe anu asli ora metu. Ki wis tak obati, Firdaus wis, ndok kurang ya wis. Sing urung belak lancung. Ning wong kena ora dokul kon ngapa kena. Islam nek kathok ora cungklang ora sah, bukan itu. Bukan itu. Keliru. Udkhulu fis silmi kafah. Secara keseluruhan asal nganggo kupat ora ana radikal.
Lho, ya jelas kudu cocok, ora cocok lah kon bali mau perjanjian. Ya nomor 3 wis jelas ilmu. Nek ana ilmune ora bakal siki ngandel diajari radikalisme. Contoh doktrin. Kalau kamu mampu membunuh orang-orang yang ada di gereja itu, kamu akan mati syahid. Goblok. Orang nganggo ilmu, orang nganggo sing nomor 3. Loh, dasarnya apa? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jihad dengan jiwa dan raga, dengan harta benda yang kita miliki, fisabilillah. Diringok kena kuwi dalile. Lah mateni wong kok sabilillah goblok. Enggak boleh aja maning kok mateni wong, mateni pitik ben nganggo aturan kok. Nggih mboten? Gitu. Insyaallah semanjang ada ilmunya enggak mudah kita didoktrin, apalagi dilembo-lemboni. Lah begitu wingi sing nang aring Surabaya, begitu mati mlebu liang kubur, malaikat mungkar nakir kan ditakok kena. Mana katanya jihad saya ini akan mendapatkan surga lewat pintu jihad. Yang dari kamu siapa? Guru saya, mursyid saya. Gurumu udah pernah ke surga belum? Belum. Goblok kamu. Nggak bisa mayor temen. Nggak boleh. Islam nggak pernah mengajarkan kasar, nggak boleh. Halo? Ilmu. Woi. Diam-diam baik. Ngopi. Udah ngopi belum? Diam-diam baik sih. Nomor sekawan Iksan. Gua kayak mau kan? Iksan kayak mbok jenenge. Adam akmalul ihsan. Al ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita semua berbuat itu selalu dalam pengawasan Allah. Kalau kita nggak melihat Allah, Allah yakin mengawasi kita. Nek jenengan kepengin bukti Gusti Allah ngawasi jenengan kali kula napa mboten, tak buktekna aja ngesuk seke. Temenan? Pitet irungmu ana sejam. Mati apa mati? Kene lakban mati. Kita hidup karena ridho Allah, karena rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane nyun sewu nyun wapunten, adanya kupat kita nggak usahlah menjadi orang yang merasa hebat, paling pinter, sembayangnya bener dawak, ngasih surga arep dileboni dawak, widadari arep nggo pirang juta widadari waya gempor ngawur. Copot dengkulmu goblok. Oke sing tukang nyala-nyala nampung nggih. Kadang-kadang sik aki aliran anyar-anyar. Sing melu ngerti pok buntute ora. Iki aliran anyar-anyar ki sing bahaya malah. Biyen sejarah Islam nang Indonesia, kupat kuwe laire zaman Sriwijaya. Saya beri tahu contoh ini Nusantara. Sing jenengane kupat niki hidangan raja. Napa hidangan raja berupa kupat dan opor ayam? Tuh niki. Dikira-kira opor ayam kae lah sing pitik disoki santen apa? Lah iya opor iki bae. Lah nang apa kupat? Sebab mengko sawise raja dahar pas blusukan sowan maring desa-desa rawuh. Lah kowe ditiliki rakyate sing urung madang sapa? Sing kecoten ndi? Iku digoleti blusukan. Blusukan ku anu ilmu mbiyen. Nang apa kupat? Sebab nek disegawani segak mesti cepet bosok. Ning nek digawe kupat awet sebab garing, tanek nggodhoke. Bisa 2 dina 3 dina. Ora ndal takon ibu-ibu. Oh wae garing ngeplok tok. Ora paham. Wis, niku terus digawakna maring rajane seprene. Lah nek niki ditembungna zaman Sunan Kalijaga, CS, Maulana Malik Ibrahim, Ngampel, Bonang, Giri, Derajat, Muria, Gunung Jati, niki ditasarupaken maring halal bihalal dadi wong sing apik niku ngaku lepat dijenengi kuwi sejarah kaya kuwe. Lah nang apa padone papat? Ya kuwi mau iman, Islam, ilmu, ihsan. Ora pakai kupat sing model siki padone 3. Lah nu kepriwe si modele sing siji toal. Kroak ya kroak. Karepmu lah. Ngono. Sing penting ora usah nyala-nyalana. Wis, niki
diakokaken awake dhewek ngaku lepat. Napa kok perlu ngaku lepat? Sebab zaman akhir kaya niki kabeh wong ngaku bener kabeh. Niki wong Islam lagi diadu domba ora kerasa. Hati-hati. Ning nek nganggo papat kiye nggawa kupat ora bakal dhewek gelem diadu domba. Contoh sing kepenak tanggal 17 Juni. Ngesukan ana pemilihan gubernur ya. Iki dhewek nggo ngapa ribut pemilihan nomor 1 apa loro orang efek. Sebab orang efek tak tidoki nemu sampean arep mendenang kaya ngapa NU tetep ming dadi wakil kabeh ngono-ngono. Sing dadi Pak Ganjar wakile Taji Yasin NU. Ya ora? Sing dadi Pak Said Sudirman patihe Ida NU. Jadi tetep buntut. Dipikir ngono dipikir. Yakin daripada buntut macan arung ndas tikus. Yakin gunung bambruk lah. Iya para. Buat apa kita ribut? Ngapain? Orang efek. Yang temenan dewek kelasnya dewek. Ora obah, ora uli upah. Ora ubet, orang liwet. Dia cuma ngesuk barke gari pilek, ora usah ribut, tenang. Kangane dheke tenang. Sing penting cara nyong guyub rukun tali persatuan ukhuwah ana telu. Islamiyah, Basariyah, Watoniyah, cekeli telune beres. Niki pemuda ki pinter gambare kupat ora digambari mercon. Apa? Wis thank you. Seprit. Woi, seprit. Iya. Ya, kopi. Kapal api. Sokono. Iya, kopi kapal api. Nah, kembali kepada tadi, nggak ngefek. Ngesuk apa maning pernah. Partai gue saumyek ngesuk metu kabeh. Ono sing gambar wringin, diwadani moh nyong sorry ngisor wringin akeh setane. Lah iya monggo pertapan panane uli-uli banaspati wewe kantong rosot cepet. Kowe isor ringin. Lah iki mesti dadi gelut nyombe sorry ora milih nggonmu banteng tok akeh teleponge. Ya ribut tok nggo ngapa? Sorry nyong arep tetep anu karing Ka'bah kae ngormadhep Ka'bah mlebu surga. Pret. Mas apa asal noblos Ka'bah mlebu surga surgane kakimu apa? Ya partai bulan bintang angel golek ngepet nang dhuwur. Rubas. Lah partai Mercy kae barengan asik iki. Iya partai Mercy. Lah sampean yang rubas ya apa partai Mercy? Mercy kolte be didol. Mercy rubas sampean. Ora usah apapun partainya guyub rukun itulah tujuan kita. Amin Allahumma. Ini namanya ukhuwah. Mulane ukhuwah ana telu. Ukhuwah Islamiyah guyub rukun wong Islam. Nggo ngapa pada Islam ribut? Salat tarawih sing bener 11, ge sing aliran anyar, madhabe jelas Maliki. Lah sing 23 kesu. Ora kawit kakin niku, urung lahir wis 23. Wae kowe. Iki ora usah ribut ae kowe. Jadi masalah apa? Mengko akhirat finale. Qaddi Rabbul Jalil, pengadilan yang tidak ada tandingnya. Nangger sing nang kana pengadilan tawe sing kanggo sing 11 ora masalah dewek wong NU uli jujulan rolas kok ngerti wali kok bingung trawe sing 23 nang kana ora ana wong sembayang arep ngimbuhi rolas kang endi kok dadi ora usah ribut lah iya sing nyengiti ki sing ora trawe ning reang ya ora lha namane sing komplak wis melu trawe puasa ora ya. Lha kuwi nyengiti ya. Jenengane apa? Katokan tapi ora kelamben. Lah nyengiti kan. Kelamben ning ora. Ya. Ana modele puasa ora melu trawe tujuane apa ngakal jaburan. Nang negara kowe sih akeh kuwi. Iya masalah puasa ya ana tujuane warna-warna. Jare gore puasa diet. Ngarang bakal remak karo kolesterol. Puasa kon niate kayak gue astagfirullahaladzim. Nek puasa lihatnya imanan waktu saban insyaallah ghufirallah di ngapura dosane amin Allahumma.
Mulane nyun sewu nyun pamunten. Kula kalian panjenengan sedaya niki nek gelem nyekeli tekan ngilmu, tekan ihsan niki temenan. Niki kupat aja seneng ngaku bener, ngaku lepat, ngaku bodoh. Sebab nopo? Mangke sing biji Gusti Allah kok. Lah nyun sewu nyun pamunten, niki nek arep pada ngaji secara ilmu sing kepenak ditampa, saya buat analogi kayak gini. Tapi aja kesuya. Aman. Bancer nyong wis gawak rewel cemit buang. Kayak gini rembukane. Sing aliran anyar ya ringok nake. Indonesia dijajah wit tahun 1296. Yang datang pertama siapa? Portugis dan Spanyol. Mereka mengabarkan apa? 3 hal. Gold, glory, and gospel. Ini bahasa Inggris ya. Gold itu artinya emas. Maksudnya kekayaan alam lah. Ya, glory itu artinya adalah wilayah, perluasan wilayah berarti penjajahan. Gospel itu artinya ketuhanan. Ini yang diajarkan. Mereka mengambil harinya waktu itu, zaman Portugis waktu itu mengambil harinya Sabtu sama Minggu. Lah, wong Islam Indonesia diajak. Nah, kenapa kok diajak? Sebab wong Islam itu biasa. Indonesia wis ana Islam, dinane jemuah. Idza nudiya lis sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa darul bai'. Wis ngerti. Dadi wong Portugis karo Spanyol ora gelem ngejak wong Islam dinane jemuah, ora isa. Lah pemimpine teng mriku jenengane Franciscus Santo Domingo. Lah tapi wong kene ngomong angel Santo Domingo minggu. Tidane diomongna udah Domingo tapi minggu. Janjane ora ana dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad ora ana minggu. Bali maning. Pun paham? Wis nang kene menguasai 3 hal. Kekayaannya diambil, wilayahnya dikuasai, ajarannya bisa diterima waktu itu. Nah, wis lahir. Islam wis lahir disit biyen. Zaman Syekh Jumadil Kubro ki wis berkiprah untuk menyebarkan Islam. Ngerti kang Eropa nang Indonesia ki sugih makmur jibar jibur gemah ripah loh. Jinawi toto tinti tentrem kerto raharjo. Teka mengeneh tahun 1590 ngedegna lembaga perdagangan jenengane Viridnide of Indies Company. VOC. Manut bae lho. Aja nganyong boleh ngapal lebih suwe. Angel ki ngawur. Nyong Viridnide of Indies Company. Iku lah. Manut bae lah. Umpama keceledot ya anu salah. Bukunya kayak gue ini. VOC diambil alih, akhirnya Portugis menyerah, kalah. Dibawa hasil rempah-rempah ke negaranya, ke Belanda, bawa ke Nederland. Wes dikuasai etung sikine karep rembugan. 1200 tekan 1590 ketemu pira? 350 tahun itu penjajahan pertama. 1590 sampai 9 Maret 42 diambil alih oleh siapa? Jepang. Jadi tahun 1590 tekan 1140 dijajah maning nang Jepang. Sampai kapan? Sampai dengan 9 dan 6 Agustus tanggal 14 menyerah. Sebab 6 sama 9 Agustus 45 Hiroshima dan Nagasaki diluluh lantakan oleh pasukan sekutu. Kemen duduk saya ngerti para pemuda. Wis. Atung 1500 tekan 1940. 350 tahun. Jadi diatung kang dhuwur. 1200 tekan 1140. Ketemu pira? 650 tahun dhewek dijajah nang asing kuwi wis 650 tahun. Lah siki wis merdeka kaya niki, golek merdeka getih karo nyawa sing nggo tandingan. Masya Allah, wong Indonesia ki kon guyub rukun angel, kon bersatu angel.
berjuang secara daerah di Ponorogo, Jawa, Imam Bonjol, Sumatera, tuanku Imam Bonjol cik ditiro. Gue ngapa harus pecah-pecah kayak kie dibrondongi tok penentong dewek-dewek. Apa maning pemuda Indonesia orang gelem bersatu, Masya Allah enteng. Min gara-gara beda sembahyang ngacu ngetok ora pada gelut. Astagfirullahaladzim. Lha ngapa masalah ngacung ribut kayak kiye yang ono arep kayak kiye Yahudi arep kayak kiye yang ono mungkin dia pendapat dewek mungkin lagi getar natine menedek maring Gusti Allah Hayyun la yamut. Gusti Allah kowe maha urip ora bakal mati dadi kenakan barang urip bisa utik-utik. Nek ora bisa utik-utik berarti ora urip. Nek kepengin urip di utik-utik. Nek di utik-utik suwe-suwe kena. Ngapa ribut? Ora usah. Hati-hati loh. Ini kita cerita sejarah. Jajal. Apa para ulama berperan penting? Di sini berperan penting. Al-Mukarram Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Dahlan Pelopor. Dengan ilmunya beliau mendirikan organisasi pada tahun 1912. Saking kepenginnya merdeka. Banget kepenginnya merdeka. Mulangna sing jenengane ilmu Muhammadiyah, pendidikan, kecerdasan, ilmu bisnis. Muhammadiyah pinter top. Rumah sakit top. Maaf, dhewek aja protes. Gue anu pancen kaya gue makome. Bane NU ngedegna sekolah tenar kalah karo Muhammadiyah. Temenan, UMP, UMY, wis ana fakultas kedokteran. Dewek paling nembe tarbiyah. Iya. Wah ya. Thank you, Bro. Ora apa-apa, tenang bae, tenang bae. Kuwi Muhammadiyah memang sing digolet kiye, kecerdasan, keilmuan, badalan. Badalan ora main-main, min dzurriyyatur rasul, habaib lho. Putusne Kanjeng Nabi ora main-main. Ngedekna organisasi jenenge Muhammadiyah untuk memperjuangkan Indonesia supaya merdeka. Wes, Mbah Hasim teng pundi? Mbah Hasim teh sinang Mekah, lagi ngaji. Begitu kondur maring Indonesia Kang tek rewangi, dene ngurung merdeka kepriwe? Ya Sim, kepriwe? Nyontek melu ngrewangi ya kena. Nyung arep ngedegena lah. Melu bae jenenge apa? Nahdlatul Ulama. Krep bersatu siki. Awas. Ki sing aliran-aliran ora melu merdeka aja kesuh. Kini orang ngomong jujur ya. 31 Januari 1926 lahirlah Nahdlatul Ulama, klub bersatu. Ayo Kang, sampean nyiapna wong pinter-pinter, sampean nyiapna wong bisa bisnis, golek duit, nyontek nata bocah-bocah Nahdlatul Ulama, tek nyiapna pondok-pondok pesantren, men ngerti pada hubbul waton minal iman, tandur pesantren-pesantren. Ulama tanah Jawa, Sumatera, jadikan siji. Ayo berjuang bareng-bareng. Nah, lahir ke santri-santri Nahdlatul Ulama sing pikirannya ming siji, sami'na wa atokna. Orang pikiran dia. Apa yang terjadi setelah Muhammadiyah dan NU bersatu? 2 tahun bare lahir NU, propagandanya terus ke seluruh penjuru negeri. Bersatulah seluruh pemuda Indonesia. Tambah 2 tahun cepat, 1926 tambah 2 1928, tepat tanggal 28 Oktober tahun 1928 lahirlah Sumpah Pemuda. Kami putra putri Indonesia mengaku bertanah air satu, tanah air berbangsa satu, berbahasa satu. Judulnya kuwi wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bersatulah pada cekelan tali agamanya Allah wala tafarraqu aja pada pecah belah sehingga gawekna merdeka kiye. Ora bakal Allah nurunan rahmat maring wong sing pada pecah belah, ora mungkin. Sikit dipikir secara bodon ilmu perentogan. Yo sikit dipikir. Entok disogi dedek pecah-pecoang cok. Cok. Ki dipecohi bae. Ninine kesuh
Oh, timpani nemen-nemen malah pada pecoan. Ngotumplek ya kotor kabeh. Dijunjung malah cedinge. Itu sama. Enggak bakal rahmat diturunkan kalau kita itu pecah belah. Wes, bersatu tanggal 28 Oktober 1928. Insya Allah inilah yang nanti akan menjadi cikal bakal seluruh pemuda di Indonesia bersatu dengan pembimbing Muhammadiyah, dengan pembimbing Nahdlatul Ulama. Orang ana aliran liya, apa manis sing bahasane aliran radikalisme, aliran ngeyelisme, orang ana, aliran batu kinclongisme, orang ana, ming loro tok ya asli ya. Muhammadiyah karo Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah lebih tua. NU barek kacek 14 tahun. Setelah 28 bersatu, sing mengilhami Indonesia merdeka kue Quran. Sebab Quran ini didunang nggo rahmat, wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifaun wa rahmatul lil mukminin. Rahmat, kasih sayang bagi orang yang beriman. Lah nang Quran ki didunang nang Gusti Allah tanggal 17 bulane Ramadan wingi. Sing dijenengi nuzulul Quran nggih. Lah medun Al-Qur'an tanggal 17 Ramadan. Nang Quran men wong pada slamet kudu ngedegna 17 rekangat jenenge salat. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Subuh loro, zuhur 6, ngasar 10, maghrib 13, ngisa 17 gue kan. Hitung 17 terus. 12 tambah 17. Lahirnya tanggal 17 Ramadan. Hitung siki 12 tambah 17 ketemunya pira? Hitung. Cepat kesuwen. 12 tambah 17. Wah kamu. 12 tambah 17 pira ya? 45. Lho kowe merdeka, Bro. Tanggalnya pira? 17. Jadi 17 Agustus 45 ke ditebus karo darah para syuhada Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama waktu itu. Negara aliran sing siki anyar garep tukul silakan. Ayo berteman, ayo bersaudara. Tapi aja melu ngatur. Nunut ribut. Halo? Mudah ora? Lah iya silakan. Ayo guyub rukun NU diguyubi seneng banget kok. Ora sang aran-arane sawalan, bid'ah, kupatan, bid'ah, tahlilan, bid'ah, yasinan, bid'ah, ziarah kubur, bid'ah ndasmu lah. Lah kowe laire ora kang kae sing mati kang endi kae kaki ninimu sing lairna ramamu nglairna kowe. Nek ngomong bid'ah. Lha ya kecuali kowe metune kang bedogol gedang aku ora masalah. Lah wabil walidaini ihsanan dirupane birul walidaini apa wujude? Ora cocok nih ora usah ngomong. Halo? Lah yasinan tahlilan ndongakna salah. Lho sing perintah Kanjeng Nabi kok. Idza matabnu adamin qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmi yantafa'u bi aw waladin sholihin yad'ulah. Lha dongane bocah soleh, masa yasinan karo tahlilan dongane wong tua salah. Lho tapi kan anu yasinan tahlilan dadi kaya berkatan ngumpani kenduren. Ya ora gelem dongakna yasinan nganti 40 dina ditoni sega ora wedang. Telung dinane mangkat ngasuk mitung dina ora sing teka. Mikir ya lah. Iya. Pemaning matang pun lah wingi begaringan. Halo. Lah iya dong sing jenengane ge sawalan ora ndongakna apa-apa kaya iki saking bungae katam nganti 30 dina. Ya ora. Oh, kowe pacitan, kowe ora main-main duit. Teh gelas duit, sprit duit, kopi duit, sewan tarup duit, sound system duit. Napa kula mlebu anggaran? Mlebu? Apa ya? Ya tapi kayak kayaknya akeh perlopan ya tarifnya beda. Loh ya iya tarif DKI kan beda.
Ya iya DKI kelasnya. Iya, ngesuk warga apa perantauan Murtirjo di Jakarta ngundang Nyong Muludan. Keren tenang, orang bakal udah cepot kalah. Mesti kalah nang. Apa sih kan terkenalan di Lebokna TV. Nyong di Lebokna TV jajal. Orang muat ya. Iya benar, Ding. Oke? Nih karena bersatu Indonesia diberi merdeka. Nah setelah merdeka ini harus dijaga. Kalau tidak dijaga bahaya. Apalagi paham-paham radikalisme yang mudah disusupi siapa? Pemuda. Kenapa pemuda disusupi? Labil secara ilmu psikologi. Gampang elailu. Diwai perawan mantan ayu keloe. Kelasnya via Valen. Oke deh, aku siap pakai kalung yang ada atletnya. Atlet angkat besi. Gelembay, goyah. Karena apa? Labil. Ini hati-hati nih. Bukan karena ahli perjanjian begitu maringana pindah wong wilayeng. Bahaya. Enggak boleh tauhid sing kenceng. Kalau kita ukhuwah basariyah. Ayo, kita sesama manusia siapapun, sesama makhluk Allah, hewan apapun, basariyah. Boleh kita berteman dengan orang Hindu, harus. Kita mengasihi orang Yahudi, harus. Kita mengasihi orang Nasrani, boleh. Tapi untuk ikut mereka haram hukumnya. Ini tegas. Aja kayak Ziki. Pokoknya melu pira nyah ke tak cukupi pira biayanya ku gawe granat, ku gawe bom, ke uraniume, ke plutoniume, ke sing nggon jeblukna anak bojomu tak empani ngesuk nek mati syahid goblok nek gelem. Tidak boleh. Ini Indonesia merdekane rekasa. Lejek maning siki nyun sewu nek ora pada gelem nganggo Al-Qur'an Indonesia hancur. Pakai Quran. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a. Hei wong sing pada iman, aja milih Yahudi karo Nasrani dadi pemimpinmu, bahaya. Nek nganti Donald Trump dadi pemimpin Indonesia, remuk. Kabeh kon melu Donald bebek. Kabeh kon tuku Kentucky Fried Chicken, kita nggak boleh. Quran yang melarang. Atau kita memilih Jepang, kono kene men pinter, gawe pesawat, gawe kapal selam, tidak boleh. Mereka agamanya Shinto, haram hukumnya. Lu kenapa Pak Kiai? Kau tidak boleh. Kalau mereka itu menjadi pemimpin di muka bumi ini, mereka tidak punya kewajiban rahmatan lil ngalamin. Ini secara ilmu argumentasi. Buktinya jelas dilihat Yahudi membantai Palestina habis-habisan di jalur Gaza saat ini, saudara-saudara kita menderita. Yang istri menjadi janda karena kehilangan suaminya, yang anak meninggal dunia ayahnya jadi yatim keadaannya, yang suami jadi duda malah kebenaran karena terbunuh istrinya. Lu kenapa? Oh, nggak masalah, istri mati gampang. Iya, cari lagi. Ini ngeri nih. Tapi kalau Islam yang menjadi pemimpin di muka bumi ini, amanah Al-Quran. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam kalau jadi pemimpin wajib adil. Siapapun yang dipimpin, Nasrani kah, Hindu kah, Buddha kah, Katolik kah, mereka harus kita beri kasih sayang. Kita harus lindungi mereka. Tapi hati-hati kalau kita memilih mereka menjadi pemimpin. Loh, kenapa ini saya sampaikan? Sebab kita bisa dipecah belah. Maaf, bukan hanya rakyat saat ini. Para pemimpin-pemimpin kita ini sudah mulai kehilangan kiblat. Mengsol kiblatnya wis. Toal. Kenapa pengasuh-pengasuh pesantren sudah mulai dimasuki Cina? Cina nganggo kopluk, mlebu masjid, nganggo serban. Nah kenapa boleh? Loh, ditinggali kiai ini 1.500.000.000 santri ini kon ngambungi tangan Cina. Toal. Enggak boleh itu. Walana amaluna walakum amalukum. Itu karo ukhuwah basariyah. Ukhuwah watonia kita sebagai bangsa dan negara. Tapi secara diniyah lakum tinukum waliyatin. Ora kena kowe sedina ya menggonku melu kebaktian. Ya tapi sampean melu nggonku jemuan. Enggak bisa. Perang.
Jadi silakan Cina, Belanda, Jepang, Inggris, Arab mau datang Indonesia berteman, ayo. Tapi kapan mereka ingin menguasai Indonesia, ingat perjuangan kita. 650 tahun kita menderita. Kakinan ini daerah dipateni esuk sore ngawan bengi. Hasil rempah-rempah diangkut ke negara mereka. Subhanallah, ngeri nih. Lah kenapa ini harus saya tegaskan? Sekarang kita waspada. Ini yang nulis waspada bukan saya ini. Udah nyong. Jembo. Ora urusan, ora urunan. Ada duit. Ini ngeri nih. Kalau ini tidak dijaga pinter kayak pemuda yang golek gawe tema. Sip. Tak kacungi jempol, hebat. Kita harus waspada. Tepuk tangan untuk pemuda Murtirejo, Dukuh Karang Tempol. Karang Kemiri. Untuk Karang Tempel itu ya. Iya, Karang Kemiri. Iya, Karang Tempel karo Karang Tembok tau undang ora ben. Ya mungkin ngundangnya sing kiai temenan ya Gembok. Ya, iya. Oke? Ini kita jaga. Kita bantu tentara kita. Kita bantu polisi kita bantu negara kita. Kita sudah diacak-acak habis-habisan. Kalau kepingin tahu silakan buka UUD 45 pasal 6. Apa bunyinya dulu yang asli? Presiden dan wakil presiden adalah orang Indonesia asli. Siki wis orana. Itu diganti amandemen tahun 2003. Profesor Saetapi yang mengganti waktu itu mengusulkan. Berarti MPR dan DPR waktu itu tahun 2003 periodenya. Sing ganti. Presiden dan wakil presiden adalah orang yang sejak lahir berada di Indonesia dan tidak pernah pindah kependudukan selama hidupnya. Berarti orang perlu asli turunan Cina asal KTP-nya kawit lahir nang kene bisa. Turunan Jepang boleh, turunan Landa oke, turunan Arab orang masalah, turunan India bos Indorama silahkan. Ini dibuka peluangnya menjadi pemimpin Indonesia. Niki mulai miter-miter. Ulama-ulama suh, wis mulai dicuk, ditinggali. Ulama gua ana loro, ulama ul Hasan karo ulama usuh. Ulama Hasan sing jejeg atine. Kayak Mbah Sebani. Ajuk. Ning suwe sugih. Yakin gue orang gelewean. Iya. Kiai Fadil bangsane gue. Suwe kowe, Kiai Iksan barang kowe. Suwe sugih sampean. Nek jejeg mandan menggok sithik nganggo duit Spanyol. Separo kerja, separo. Cepet sugih kowe. Tapi mlebune udah ulama ul Hasan, mlebune ulama ana sing Hasan, ana sing ulama su. Ana sing Hasan, ana sing as. Gue tok. Iya, genah. Hati-hati iki sing arep adol Indonesia. Lah iya, anggere Indonesia wis mulai dicekel nang wong luar negeri. Kelingan dicekel nang Landa 3 tahun setengah tok. Wong Indonesia klambine iki karung goni bekas wadah gula, nganti gudik mimir sekawak kebek. Orang ana takon ninine nek kowe pancen waktu kowe urung lahir. Sengsara bro wong dijajah. Siap ora perang? Angger nganti mereka jadi pemimpin Indonesia. Siapa sing salah mereka? Tidak. Jangan menyalahkan orang Jepang, jangan menyalahkan orang Belanda, jangan menyalahkan orang Cina. Yang merubah undang-undang siapa? DPR, MPR dan DPD, 3 unsur ini. Jadi sing ngawur kae sing nengaring. Iya. Lho kene kok ora dibalik nang UUD 45 bahaya ge sing asli. Sebab apa? Ketika mereka nanti jadi penguasa, jadi pemimpin, contohnya nyong lah. Edok-edoknya nyong turunan Arab lah ya. Apa kurang dhuwur ya? Ya Arab lah ya. Nah. Jinjit saya kesel. Mama nyong turunan ya Jepang lah. Mantan duwes kan Jepang. Ya. Wis dadi turunan Jepang, nyong wis KTP kawit mbiyen nang kene. Wis nyong duwe taket, nyong nyawur terus meng desa-desa dadi pemimpin. Siki nyong wis dadi penguasa, nyong jiot pasal 10. UUD 45 pasal 10. Bunyinya apa di sini? Presiden memegang kekuasaan tertinggi atas angkatan darat, angkatan laut dan angkatan udara.
Itu yang udah amandemen. Nek mbiyen ditambahi dan Kepolisian Republik Indonesia. Kalau yang sekarang tidak ada, silakan dibuka. Duh kok apal? Apal. Dosen tata negara. Fakultas Unair. Universitas Air Langgar. Masjid dan musola. Keren, dosen. Halo. Dosen Unair. Ya, oke. Lah pasal 10, Presiden memegang kekuasaan tertinggi atas angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Ini mikirin perintah dok, wong kekuasaan tertinggi. Tentara, kamu itu bawa pistol. Kiai yang tidak suka pada asing itu kamu tembak ya. Kalau tidak menurut kamu saya pecat. Kira-kira nurut nggak? Nurut karena penguasa, ya kan? Menteri Agama, kamu besok buat surat edaran. Ya. Jangan sampai lupa, tidak boleh mulutan rajaban itu digunakan masjid dan musola. Ya. Kalau masih ada mulutan dan rajaban, kamu saya pecat. Menteri kan pembantu presiden, wajib tunduk. Ya wis kono. Itu besok tidak ada acara syawal-syawalan. Kamu busak, hapus ya. Kamu tidak boleh adakan, itu orang makan-makan. Ya penguasa bebas ngomongnya. Apa? Oh iya, agamanya besinto, wong wilayah genong. Nah, akhirnya apa? Wis ngono. Wong Islam akhirnya dikuasai, dimarginalkan, dipinggirkan. Ya wis gari dirasa kena. Pengajian muludan orana, rajaban orana, sawalan orana. Suranan orana, sadranan orana, wis ngono. Wis karo pengajian pengantenan orana, sepitan orana, sadran orana, rajaban orana, murudan orana, sing cilaka sapa jal? Sing cilaka sapa? Nyong. Duh, masalahnya apa? Ora payo. Ya ora nyongtok. Kiai Hanif ya bobor, aja ngarani nyontok lah. Iya pada bae Kiai Nasir ya ngono. Wis para payu mbok ya ora. Tapi ya ora adil anak ngomong kayak nyong oh. Ora adil. Ora sing tetep sing cilaka kudu nyong, bakul sound system ya arep. Ora ana acara, Bro. Ngesuk kowe salonmu 15 setel kabeh nang omahmu. Orang ana sing nyewa karo bojomu gelang-gelung ora apa-apa. Ngarang kok nyopot nak kopok. Ngarang nyopoti kopok ora nganggo tik. Copot karepe dhewek. Tukang taruh barang ke orang ana sewan ora payu. Ngesuk digelar nang muritan kok ngingu wedhus. Areng apa? Kursi barang ke orang ana sewan payu. Kursi payu nek ana wong mati tok. Apok kowe. Bakul Fanta, bakul Sprite, alah ora payo. Lho ana acara ora. Yo ngono wedang bening nyeduk nang padasan diombe ora masalah. Kok iki kon nukoni. 5.000. Astagfirullah, sorry ketek. Weh ngono. Jadi apa? Sing cilaka siapa? Seluruhnya secara generalisir ini rugi semua. Dalam regulasi ilmu ekonomi negara hancur. Duh kok hancur? Hancur. Lu sebab anak mulutan, rajaban, suranan, sadranan, sawalan, ekonomi bergerak kok. Di sini hitung-hitungan, bakul kia payu, berarti transaksi ada. Yo, siji. Gue dinetak pada anak sawalan, ngau kelambi anyar, bakul pasar payu, lu gue. Pada gawe selamatan wingi, anak kendurinan tompon barang, bawang berambang tumbar merica, jahe laos kunir, bakul pitik melu be munggah, gue. Ngono, sing melorot paling bakul kathok. Ini bergerak ilmu dalam ilmu regulasi ekonomi. Bakul sound system, do payu, bisa kena nggo kondangan, do. Bulan Syawal ke pira undangane, akeh banget. Lurah barang, tong. Nyong bareng ya, ya isa nggo mangkat mau makamani, amin. Gue, ini kalau kita amati bersama-sama, hati-hati. Pasal 6 ini sudah diambil, pasal 10 pasti targetnya. Itu orang asing. Maka haram kita memilih orang asing
apalagi kita memilih mereka Yahudian atau Nasronian. Tapi ngapain duit Pak Kiai? Nah, ini rembukan. Oke? Ini kan hadisnya kayak gini ya. Ar-rasi au murtasi kuluhum finnar. Penyuap dan penerimanya dua-duanya masuk neraka. Maksud? Berarti penyuap kan aweh ning duwe pengharapan, betul. Lah tapi kayak gini, umpama kana aweh duwe arep-arep ning ora karep. Duitnya tampani noblos kowe wong Kristen, wong kowe Hindu, wong kowe Katolik, wong kowe ora seiman, maaf, duitnya ngene ning noblose no. Bagaimana? Setuju? Oke. Apa? Anak RT RW barang, lingkungan ngesu nyong arep maju dadi anggota kiai. Oh, pilih kita kowe drop semen 1 sak. Tampani. Semen. Gue liwat tadi kepenak. Ini kon milih wong kuwe deleng agamane begitu beda. No. Ora diwai ora apa-apa asal seiman. Sebab aku orang butuh nang dunia tok, butuh keselamatan nang akhirat. Oke? Itu hubul waton minal, cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Aja gampang diobrak-abrik zaman siki. Ngeri ge. Yakin tuntuman warna kabeh ngakune bener. Watan-watanan, masya Allah, na'udzubillahi min dzalik. Orang usah kita terapkan ukhuwah Islamiyah, oke. Ukhuwah basariyah siap, ukhuwah watoniyah wajib untuk kita. Kita ndak usah lah ikut menjelek-jelekan seperti mereka, orang usah. Apalagi menyakiti orang lain, menyakiti kewan, tanduran bedosa. Sebab menapa kula panjenengan kudu rahmatan lil ngalamin. Lha wingi puasa sebulan nutuk niki nyuwun sewu sing puasa. Sing duwe arep-arep langgar sing ora babar pisan arep kepriwe wong surga ki ora nggo obralan. Iya. Surga ki mung diobral ki ring wong papat ki temenan. Ki wong senek esuk sing berhak ning papat. Yang kok gisit. Lagi mikir. Al jannatu mustaqatun ila arba'an nafar. Surga ki kangen ming karo wong papat. Ini ada 4 kriteria dan jenengan arep mlebu apa ora nek di luar 4 ki nyung wis ora tanggung jawab. Yang pertama talil Quran. Wong sing sregep ndres maca Al-Qur'an, ngerti sine, nglakoni perintahe, ninggal larangane. Ini yang pertama. Udu qiraatil Quran, ora mingonek natok, tapi talil Quran. Bagaimana kelompok 1? Maca Quran, ngerti sine, gelem nglakoni, ninggal larangane. Kelompok 1. Masuk? Angel kon mlebu ki ya. Lu nek orang ngantri siki buktikan wani kok. Buktikan apa? Engkau kesuh. Yakin? Janji? Aman? Oke. Sip. Wah hebat kayak pemuda Arang Miri yakin. Kendel-kendel. Ngerti isine, nglakoni perintah sebab ki nang kene la'alakum tatakun kan jelentreh kan ittibangul awamiri wajtinabu nawahihi. Apa perintah dilakoni, apa larangannya ditinggal. Iki sing kepenak bae ora usah kakeh, abendina kesandung kesrimpet dewek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iye ming kon salat tok. Engko gesek. Wa yuqimuna sholata wa yutuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kowe Qur'ane kowe. Nek pancen kepengin mlebu ranking 1, undangan sholat kapan adzan lakoni. Mana buktinya? Masjid karo langgar kuwi rame nek Ramadan tok. Biar numburu traweh sebab ngapa? Arep golek jaburan. Iya. Sing musing ya musing bae. Sing giling yang giling bae. Niki
Langgare sepi jamaah ora pati payu. Niki contoh niki saben dina kesandung kesrimpet. Maning wa halallahul bai'a wa harrama riba. Padahal uripe kepenak kepriwe jenengan? Wong sing dihalalake dol tinuku nek riba kuwi haram hukume. Nganti siki ora wani mempropagandakan haram riba. Nang apa? Sebab kiai ini akeh sing pada kejiret riba. Melu bae utang motor, utang mobil, kredit bank, kredit koperasi, melu utang reboan, melu utang senenan, melu utang UMKM, toal. Nganti pelo rawani ngomong sebab kiai ini terlibat. Akeh. Nang di Indonesia orang ngomong siasibe. Tapi karena apa? Mereka tidak berani mengatakan qulil haq walau kana muron. Katakan yang benar walaupun pahit. Ora wani. Gue pernah kene nyong melu. Ning konyol maning ya melu sembayang melu betul togel. Ana. Ya wis sembayang melu be ngombeni cipat ciu. Lu jelas yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Dosa gede banget. Iya kudune tobat. Tobat ben nasuha. Tobat sambel ora dadi. Kudu ditobati niki. Ora bakal wong sing dolanan renten ninggal salat kon uripe kepenak. Impossible. Mesti langsung yarfa'ul barokati min kasbihim. Dijunjung berkah oleh kasab. Anak pegawai negeri pakai zaman urung sertifikasi mengkaya ora kuat, bayar umroh ya ora. Begitu ditambahin sertifikasi, tambah ora kuat. Ya bapak-bapak, biyen utangnya rodane loro, sikir rodane papat, mbok ditambahi sertifikasi tingkat 3 tetep mati, tetep urung Mekah. Kuwi akeh pegawai negeri urung bisa lunga kaji maring Mekah, urung mangkat umroh. Halo. Woi. Wonge mangkat. Nang kene. Urung kaji. Ning pegawai negeri. Ya sertifikasi. Kuplukan. Ya. Ada diconge, mo. Lho ya ora kae kowe. Lah kan kowe mau sing perintah del contone apa? Siapa sing perintah? Jer ora kesu ya kita ngomong enak. Wah iya, cakak sutako. Dadi pengurus ae kowe. Pengurus. Akhirnya apa? Dadi penguras. Ya. Ya iya siapa kae kowe? Kaburomak tan ngendalohi antaqulu ma la tafngalun. Gusti Allah ki kesuh pangatane wong kakean cocot. Tapi ora lakoni maksudnya kae kowe. Antaqulu ma la tafalun. Dulu kan ngomong. Kakean ngomong berarti kakean. Kakean cocot. Jam pira ya? Kesal. Melung-melung kat mau. Ngopi. Ora lah, kok lah isin. Oke. Dalil Quran. Kowe semeno gisi ta? Gua kesing kesenggol yakin. Pokoknya apa perintah Quran lakoni, apa larangannya tinggal ke gue lah. Wis ke gue bae. Termasuk puasa barang. Tapi ke nyon sewu niki bab nomor loro ke lebih kasar maning. Wa hafidil lisan. Wong sing pinter jaga lesan masuk gelombang 2. Niki angel banget. Yakin. Niki apa maning wong kebumen ki? Jaga lesan angel banget, aspal yang mlebu. Semen yang mlebu. Dana alokasi khusus dak mlebu. Bantuan provinsi blue. Prona blue. Iki mana mlebu ki? PNPM semen blue. Iya ngadukan siji 8 digantine nang setek kowe nang bestek kae. Siji 8 diganti siji 18. Lha begitu nggo liwat yuyu toal. Lha nggo liwat banyu yang ono. Nek ora anu musibah. Kita temenan ki wis temenan. Aspalan nembe digelar kudanan pisan jebluk. Jadi apa objek wisata Jeglongan 1000. Ki sebab kene ora iso dijaga ki. Tukang goro. Anda anggaran 1,2 ngomongnya 850.
Ting 350 mlebu sak. Nyong bisa ngomong wong anu. Ora. Ngawur nyong wis pensiun. Wis ora tau siki. Ya. Lho gemian ya wis dibusak lah wis suwe lah. Ya wis anu wis resik kaya. Anu wis mandan suwe. Tur nyong anu ngerti, kowe kan nek Quran kan kulu wasrabu halalan thayyiban ya. Ora limangan sing haram, dadi sing halal sing thayyib. Nyong ora tahu duit-duit sing ora pati halal dikawatakan ngomong nggo tuku beras ngempani anak ngempani bojo ora tahu. Sorry. Paling gue ganti ban mobil, ganti oli, sporing, balancing paling gue. Ya ora. Tapi kan ora kepangan. Oh. Mobil kita tabrakan dol. Lah iya. Pada bae kepriwe maksudnya pada bae apa? Mobilnya nggak ngoleh duit ya gue. Duitnya berarti ulan mobilnya ban Spanyol. Apa iya? Tapi anu wis suwe lah. Ya, lentur batire akeh waktu gue. Ora dewekan yo. Iya teman-teman, gawe LPG ya sing penting saldo akhir beneran nol. Ora tuku aja ditulis tuku. Ora ana stempel njaluk mang toko. Gue teman-teman gue. Iya, begitu anak inspektorat, anak pemeriksaan, HVS-nya mana? Ini ke gue. Padahal HVS anu nyili. Begitu pemeriksaan wis lunga, pala kena. Iya, pinter banget. Iya, mbiyen. Iya, sing nggo contoh nyong. Iya. Tapi kan anu wis suwe banget ora apa-apa. Tur ora konangan polisi. Kemian banget lah. Zaman cilik. Iya. Ya sik kan wis ngaku bertobat. Priwe sih? Lah sing ora ngandel bertobat kae bakal dirisan orang jaga. Ngono. Garuk sih ki gawane KPK. Oh, iki ora wis. Cara-caramu udah batirku. 2,3 M sing nang Jakarta. Sing liyane nang aring Dungpane. Ki ngesuk kasih ana sebis efisiensi geret ngana. Iya batir-batirku. Ning kan terus ora melu waktu gue Yaman. Iya, mulane nyong ngomong ban ora uman. Iya, enggak uman jane ya. Iya. Yakin ora uman sing periode kiye nyong. Lah ora nyong moh. Haram. Iya. Oh, yakin ora sumpah lah. Wallahi demi mati. Wis wani. Iya, wis siap. Nomor loro ki jaga lesan aja dileboni barang sing kowe. Iya toal. Apa maning mana mention brandy whisky Columbus double kiwi Chongqing Jack Daniel haram aja dilebak-lebak nang ngene bayar wis oh ora urus ngomong bisa maca Quran sembahyang tukang ngombe kaya gue percuma nah apa toal. Nomor 3 wamut aimul jian margi wong sing kencot ha iki sing mlebu berarti lurae karo kadus lho sing ngedumi raskin karo rastras apa ini lurah karo maksudnya wong ahli sedekah. Allahumma nyun sewu sing ora tau sedekah aja melu-melu amin. Lho ya amin nggo apa? Percuma mbok amin nganti jebet lambene tau sedekah ora bisa mlebu gelombang telu. Sing ahli sedekah tok Allahumma. Tapi nek ibu-ibu Murtirejo mlebu surga kabeh gelombang telu. Temenan. Lho dasare napa Pak Kiai? Lho jelas. Lho ibu-ibu kae jajal. Arep maghrib wis nyiapna nggo ngempani wong kencot. Sing olah-olah sapa? Ibu-ibu ke. Bengi batire pada urung tangi krudukan jam 2 jam 3. Nggo ngempani sapa? Wong kencot. Bar ngisa esih nggawa pacitan. Digawa maring masjid nggon najili wong yasinan, wong tahlilan, wong darusan, wong bandungan, wong sorogan. Oke, ibu-ibu. Amin iki nang apa, Bu? Kesuwen malaikat sing nyatet wis lunga. Ibu-ibu iye Murtirejo ahli surga kae. Engko gesit. Asal ikhlas. Lillahi ya gue nenek wis tekan kene uli tajilan disyukuri alhamdulillah ki rezeki kang Gusti Allah aja wadan-wadanan ming gara-gara lapis ana nang nggonku lho wong lapis anggone dicekel kaya lojal aja kaya lambene sing gawe
Lah sing gawe dilalah nang jejere nyilingak. Lho kene ndeleng warnane nyong sing gawe. Kene setan langsung mlebu brebet kari ngeleg bereang. Kowe enggak apa-apa. Padune kaya iki rembugane. Aja kaya kowe ora usah ora. Wong ki bibit setan anu akeh. Iya wong janjane siki setan ki anggere mlebu nang gelombang telu nggih. Wamut nimul jingan. Akeh wong afeh tapi anu ora ikhlas. Kuwi setan anu mlebu. Mulane janjane anggar setan ke bahas sing nomor 3, setan wingi wis akeh sing pada kesuh. Pas ketemu nyong ya nang masjid Kauman kono, Kebumen. Ke setan kae kan kidulane bro kae kidul masjid kae. Iya sing turunan. Iya kowe meneng ngapatan kowe lho piye wis leren ora arep kowe nggodani wong. Wis napa sih? Wong nggodani wong ngapa wong wis kaya setan. Iya kan Bang. Apa kowe iya kowe. Lah sing ngapa nggodani wong kae nyong apa-apa ora nyong sing dituduh. Kae zina dewek. Nggih kowe kelebon setan. Lho ya ora kelebon kae sing nglebokno dewek. Setane kesu. Nyolong kowe anu ketempelan setan, kurang sugih. Lho nyong ora nempeli durunge ana nyong wis nyolong iki kowe. Lha nang apa sih nyolong? Lah balik nantonge wingi. Ya. Setan ben ngerti setan ki mengajukan pensiun dini. Nang apa wonge ora perlu digoda. Kayak setan. Iya, bocah wani areng wong tua jare kau bocah kaya setan. Lho. Sing ngomong siapa? Ngomong wong tua. Lah setan krungu. Kaya setan kepriwe wong sing setane sing kaya bocah mbok. Lha iki bisane anak bocah tulan kan ramah ya. Lah ramane ngomong bocah kaya setan, berarti tiru siapa? Lho setan ora melu kan? Setan krungu kesuh. Nyong apa-apa ora sing ngarani setan mbok sampean malah nyong dipedu-pedu. Lah iya. Siki aja jakat diumpet nang tuku kalung bae. Sing ngumpetna tuh sing wadon. Jere ngomong isap tiru setan. Ngetutna tingkah lakune setan, ngetutna tingkah lakune bojone. Nang kowe ora gelem lakone jare kaya setan. Berarti sing setan udah setan tapi iya. Mulane jane setan wis ora perlu dinas. Iya ki. Iya wis pensiun bae temenan. Kowe akeh nang isor bro kowe masane nang ari jembatan wis akeh. Ngapa pada tongkrong nggih bahkan ki mbok konten sing tuku. Dadi panglima bruk. Komandan bruk. Komandan pertelon. Iya iki ketok andai ku tahu kreng kapan tiba ajalku kreng. Ketok ngapa kowe? Awit jam 7 nganti tekan jam 1 bengi esi nang kono bae. Masalah nyong sering weru tak tinggali udutnya, udut men aja anu kecut kowe. Wis payu urung bruke dereng. Tutul kata esuk payu ora. Gantian esok mandan tua iku sore bocah nom-nom sing tua Pak Laut balunge wis pada larak kiri ngenteni matine tok. Nomor sekawan wasoimina fi syahri Ramadan, masih punya harapan dipanggil masuk surga. Yang keempat adalah wong sing puasa Ramadan imanan wahtisaban, sing ming duwe pengaruh lan ikhtisab maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora puasa karena diet. Ana puasa lagi kena nggo bakar lemak karo kolesterol ora sah. Ora kena. Dhewek puasa ya lillahi ta'ala wis kaya bae. Terus mama ora puasa sing dipanganan langka. Ora susah kakan pola. Ya temenan. Jadi sing lillahi ta'ala mawon ter mriku. Insyaallah niku sing arep nyelametaken kula panjenengan donya ngantos dumugi akhirat. Lha perkara amalan-amalan sunat liyane niku ming tambahan. Sebab kula kalian panjenengan niki puasan mikatur dateng Allah Subhanahu wa taala, lillahi taala. Kanthi puasa imanan waktu saban ghufirallah. Di ngapura nang Gusti Allah. Tapi ora cukup. Nek niki ming urusane dosa maring Gusti Allah is oke. Gusti Allah Ghafurur Rahim oke. Sing berat ki kula panjenengan gawe dosa maring sepada-padane menungsa. Dzuribat alaihi mutilat. Aina matuqifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Ki srawung karo menungsa dosane akeh.
Tanggane nutup lawang seru jere yen darane kesuh. Padahal anu engsele kurang oli. Masyaallah. Niku lawang ditutup sing aring nggon sumur jere diarani pelit, ora kena diangsoni. Ora tahu bener dadi wong lunga bae jere ora tau sabah omah, anak bojo terlantar. Nang omah bae diarani jere wong beler, ora tau gelem gelet. Dadi wong bener kapan jajal? Melu rombongan ngana, melu mbawan ngana banget jere darani serakah. Sregep nyambut gawe esuk nang aring sawah, bengi ngober welut. Arep subuh melu giling. Jere darani wong ora ana wudele. Astagfirullah. Kiye sing hakuladam kaya iki sing ora apik, sing kudune ngapura ing ngapuranan. Halal istri kepada suami, murid kepada guru, anak kepada orang tua, rakyat maring wong tua, santri maring kiai, halal bihalal. Minta dihalalkan. Dan apa nganteni bulan Syawal, nek bulan wingi mesti ditakoni warna-warna. Ngesuk nek orang andel, Syawal Dzul Qaidah besar ya. Teka ki aku njaluk halale, njaluk berkah. Ngurung badan kok anu kowe njot apa iku wae ketewelek sing njot wingi jane nyong pitike karo enduk sing adul ya nyong reang apa ora reang nek arek kesiki tulen ora keton sing njur ngapura terus wingi enduk terus nyong sing nyong tapi gedang jane sing neker ya nyong kalau sing njot ya nyong ya wis pada-pada wong tuwa akeh lho budaya ya ngapura lahir batin ya wong anu ora pada krungu sih. Ya padahal anu ngomong jujur. Aja kesu ya nih anu kowe ngatul ali-ali nyong itu kan kekelang ya sing ngatul ya nyong. Centene ini sing ngatul nyong. Nah aku njaluk ngapura lahir batin ya ini diikhlasna dihalalna. Ya wis ora apa-apa. Esuk maning aja gawe luput aja gawe salah. Iya nih ora. Anu wis liake wingi. Kowe ora krungu. Tur anu wis umum. Jadi tidak menimbulkan question mark, tanda tanya besar enggak. Wis lah kesel sedaya lepat nyuwun ngapunten. Dadi sing penting maring Allah apik, maring sepadane menungsa apik. Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Selamat untuk para pemuda, terus dipertahankan, jangan sampai luntur persatuan kita. Insyaallah selamat dunia, selamat akhirat. Sing pengin nakal aja diterusna nakale. Sing pengin bebas sembahyang aja bebean ngasup sing sregep. Sing pengin kucir aja kucir. Aja kaya sing wingi aja kaya sing wingi aja kaya kok ditakoni nang bapak kae niki golek ngaji bapak aja sing kaya sing wingi kowe gue ya terserah kowe lah monggo ndonga nyuwun maring Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salimhum baradallahu tabaraka wa ta'ala an kulli satati ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amak wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kami yanbaghi karimati masultanik. Allahumma fir lana dunubana wa kafir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma salimna wa salim dinana wa salim ajsadana wa salim qalbana wa salim ahlana wa salim imanana. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.